Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Lur. Nah, berjumpa lagi nih Lur. Pada siang kali ini saya akan cek lokasi pagelaran kesenian budaya Ketoprak. Lokasi yang kedua yang berada di Kudus ini tanggal 21 hari Rabu 2025 ini Mei. Nah, ini ada Ketoprak Margobudaya yang berada di Soco. Dan sekarang ini saya berada di lokasi lapangan Puyuh Lur. Nah, yang kemarin ada Ketoprak Margobudaya itu Lur. Nah, dari arah lapangan ini kita menuju lokasinya ke utara ya Lur, arah ke Ternadi yang bagian barat jalannya ini. Kalau ke selatan sana itu Koramel. Nah, Koramel gawe kono Lur. Nah, no truk Lur, awas Lur. Nah, ini lurus mengikuti jalur jalan menuju Ternadi ini sebelum ini Puyuh terus Soco katanya bisa Puyuh. Nah, ngono lur katanya lur. Nah, ini jalan ini ana pertelon iki warung-warung iki nikung. Nah, nikung kiri dan melurus lagi, jalannya sangat istimewa ini menuju pegunungan. Pagelaran Ketoprak Margobudaya dari Pati Margorejo Pati lho kayaknya. Dan ini menikung lho, ada pertigaan ini. Awas, balik desa tah SD. Nah, balik desa Puyuh ini. Ijeh lurus ngalor lur, aja sing menggok pokoke arus jalan gede. Ha iki ana SD Telu Puyuh. Nah iki sing kula niki lho, penane Wahyu Manggolo lur. Nah, kono pentas. Pas iko lho, Wahyu Manggolo pokoke. Pertama kali acara sedekah bumi. Ini juga acara sedekah bumi. Iki ana SD Papat Puyuh lur. Menikung ono jembatan, ada jembatan. Nah, iki lho hati-hati lho. Pokoknya menggak-menggak harus ikuti jalur ini terus lho. Nah, ono pertelon iki arah yang ke utara ini lho. Nah, tadi saya dari cek lokasi pagelaran budaya Ketoprak Panji Anom yang berada di Medini Undahan gitu lho. Bariku terus ngalor yang arah Gunung Lereng Muria ini. Nah, cek lokasi pagelaran budaya Ketoprak Margobudaya. Awane wis kudu udan lho, udan iki. Enane iku taun iku ya siswa budaya ning kene iki Puyuh Lor Pol iki lho, Desa Baji Baji. Iki ana Pamsin Mas warna biru, ana bidan kiri jalan lurus iki pokoke kanan kiri pertanian tebu dan laos. Lalu jalannya api menggak pada gunung loh. Tebu ini bisa tebang diwine. Ini kalau nggak salah di lokasinya di Bali Desa Soco dari Kudus. Seperti biasanya kalau nggak salah ya lur, soalnya saya juga belum sampai lokasi ini di Soco bagian Kidul Pol lagi ana tugu kuda iki masuk desa Soco iki lho. Nah, wis mlebu iki ana jaran loro kiwa tengen iki tandane wis mlebu desa Soco kampung iki lho. Iki ana bendera merah putih. Nah, bener lho, berarti nang kene lho, nang Kidul Pol Socone lho. Soale iki wis ana sing premo akeh tutup iki. Lokasine iki suasanane. Nah, wis tok kene iki lho, dukuh kuwung. Selamat datang lho. Nah, iki panggunge mbok madhep ngetan bareng iki lho. Ini wis wayang lho mulai. Jajal, Bapak tadi, bagus. Ayo ayang lho. Ini suasana di lokasi pentas kesenian budaya Ketoprak Margobudaya. Nah,
wis talu, tapi ini wayang dimulai sih lur. Nah, lur. Suasana lokasine iki ning Sanding Balai Desa lur, Wombo iki. Kaya Wahyu Budaya kemarin. Nah, iki sing pinggir kene judak iki jeweru iki lho. Soale ning gunung iki jerone paling awas hati-hati. Nah, pinggire iki ngene iki lho. Judak jeweru iki. Nah, nek nonton ya lewat kono. Lho Pak, niki siang malam toh? Ning esuke wayang ngoten. Sediluk tok, ya syarat. Nah, ngono lho, nggih syarat wayange lho. Nah, begini suasana udah banyak pengunjung yang nyampe lokasi. Cek lebih dekat lur panggung Ketoprak Marga Budaya yang pentas di Desa Soco ini lur. Ini para pedagang sedang mempersiapkan perdagangannya. Nah, begini lur suasananya lur. Nah. Neng dhuwur lur. Iki nggon delok iki. Nah, ini iki lur. Foto kene ae lur. Dhuwur gunung iki lur. Sound sistemnya lur neng kanan panggung. Nah, ini talu wayang lah. Nah, ini lho pemainnya kira-kira wes apa iso taboh iki. Ayo wayang sih. Nah, ini suasana depan panggung lho. Marga Budaya dari Margorejo Pati. Nah, ini dalangnya lho. Nah, ini apa lho? Gong. Ini apa Mas? Gong ini? Tahu Cina. Gong Cina lho, aku lagi roh iki lho, gong Cina lho. Iki lagi mulai wayange. Wayange. Lagi mulai. Terus ketoprak ngono kok. Tah. Lalu malah wis wayangan iki lho. Ono suasanane lho. Iki panggunge ning kono madhep kono. Sanding Balai Desa kayak biasa nih pas Wahyu Budaya di depan panggung. Ayo ngono iku lho lur. Cek suasana lokasi belakang panggung lur. Nah, begini penampakannya lur. Nah, panggungnya Ketoprak ini lur. Marga Budaya dari Margorejo Pati. Sebelum pentas ini ada wayang kulit dulu lur. Nah, ini lokasi ini judake mau lur. Hati-hati ya lur. Belakang panggung. Ini lokasi samping kiri panggung. Nah, sempit nih iki lho lokasine lho. Nah. Dan ini para pemain sedang mempersiapkan untuk pentas siang. Wah, gunung lur. Gensete nang mburi kene lur. Genset truk sound system. Ayo ana dalan kono lur berarti lur. Ayo dalan lur. Wih, marem ini dhuwur gunung lur. Yo piye ya lur, iki lokasine ning mburi samping Balai Desa lur. Lewat kene berarti iso. Nah, lewat iki iso lur berarti lur. Iki ana dalan kok lewat munggah mau pas pertama masuk iki lewat kene iki. Ono lur. Neng mburi Balai Desane iki lur.
Nah, ini 50 Cafe A. Nah, suasana lokasi pentas kesenian budaya Ketoprak Margo Budaya yang berada di lokasi Soco, Lur. Gini Lur, lokasinya Lur, mirip seperti kemarin pokoknya. Ini pagelaran wayang, dan nanti dilanjut untuk pentas kesenian budaya Ketoprak. Ya Lur, metu ngarep panggung ya Lur. Soalnya ini ngarep panggung pasti. Nah, ngono lho. Awake dhewe wis Mulai. karo Bapak Tani. Pamit ya, Pak. Ini awake dhewe wis ngawah supaya netepi wayang Nah. syarat. Wayangnya syarat Lur. Senajan mung syarat kuwi mesti ana tekse. Mula awake dhewe ndedonga kawan Gusti Kenakaya Jagat. Supaya warga masyarakat ini bisa contoh ini tansah pinaringan rahayu wilujeng tanpa manut arang sawiji apa-apa. Apa kang sinejo bakal tumeka, apa kang ginayuh bakal jubuk. Slamet wargane, slamet pengayomane ana ing desa Soco kene, para perangkat bapak kepala desane padha slamet sak wargane masyarakat ing desa Soco kene. Amin Allahumma Amin. pinaringan seger waras kabeh. Amin. Sak ketoprake warga Margo Budaya ya waras, panjake waras. Sing ora waras apane? Aja ngono, Andi. Bocah kok ngono. Mosok kowe ndongake wong tuwa kok ngono iki, ya. Nggih. Matur nuwun. Ayo selak para warga Ketoprak Margo Budaya bakal murmakani pagelaran ing rina iki. Kanthi lakon Joko Tani, ayo le. Joko Tani ayo. Nah, Lur, suasana penutupan wayang kulit dan dilanjut pagelaran kesenian budaya Ketoprak Margo Budaya Lur. Nah, Lur. Nah, begitu Lur suasana Lur. Soalnya ini baru jam 12 Lur. Jadi lokasinya udah pada persiapan, ini masih agak sepi. Soalnya para penonton masih ada yang kerja ini. Nah. Ya itulah Lur ya videonya yang cek lokasi dan suasana keadaan lokasi belum pentas yang berada di Desa Soco, samping Balai Desa Soco Dawe Kudus pada hari Rabu malam Kamis. Nah, Lur, tanggal 21 Mei 2025 ya Lur. Makasih, jangan lupa ramekan siang ini dan nanti malam. Di Kudus ini ada 2 titik lokasi pagelaran kesenian budaya Ketoprak Margo Budaya dan Panji Anom Lur.
itu ada pemain yang baru datang lur. Ya lur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.